menghadapi ya. Aduh, pasti. Ya pasti diloro. Nangis batine. Emong yakin wak. Pake nok sementing dua mobil. Sungkan. Asik. Semoga berbahagia. Benok remuk semenir-menir lembut pisan ibarat mobil oleng ketinggal supir ngantuk supir enok ngantuk ora melas wae banting setir iya nyok kiki iya wae nyok kiki kudu sing sabar ya nyok sabar aye nangis diri Kang Nawi waduh hei Jos mili pripenok diwayu apa ditinggal ya takon karo Gus Telek ya sing ditakon iki ente ya bukan Mang Maju maksud iki ente sing jawaban laluan mandi gaya sing nyakiti terang-terang pripe sing difonis mili ahe terang-terangan karo kita ewang Kang Nawi berita panggilan Kang Nawi tadi wong wadon sok aja mengkono nok mbok kata batur rabat kerja nah suwon asik lho asik kok disini nok caca nok caca anak ada sapa sih racun rambutnya apa doa itu mau terus lho selewi godong kelapa nangapa sampean tega diwayu cinta li melas ning kulan yo alhamdulillah Mas Ronald alhamdulillah wong kerawatan waduh kape hati terus wong wadon pasti ne omong dilo memang bener iya Bripin iya anak wong aduh pasti boleh sing sopan cilik ya anak tamu cilik ya anak tamu tamu bocah ya nangis diri banyu mata belah raketek jos difonis mili diwayu apa dipegang karpe sira pilihan Caca Nok Zahra oh Nok Zahra hari ini kacung sapa Nok Zahra kacung sapa iya suwun Nok Zahra panik sisi okay. Kange ngomong-ngomong oh ajis me saya mau mani saya opi godong kelapa Nok Was dulu mengapa sampean ingat sing melas wateng lu melas melas
Allah. Senang.